Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi Semal jami' wa min al-anbiya al-mursalin wa sahbihi wa tabi'in wa al-amin wal musannifin wa muhsin wa jami'in fi sabilillah wa ala alihi wa sahbihi Bismillah sultan ya insyaallah wa ta'ala Bismillah syarah hasan hasan wa Ibn Atayna asakan dari Rasulullah Muhammad wa ila hadrati kutubul hadis hadha zaman wa sa'il awliya insya'alillahi lana wa lahum al-fatihah a'udhu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ملأ قلوب أوليائه بمحبته واختص أرواحهم بشهود عظمته وهيأ أسرارهم لحمل أباء معرفته اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري أما بعد alhamdulillah hadirin hadirat muridin, muridah, salikin, salikat para hamba-hamba Allah ingkang dimuliakan Allah. Kula panjenengan tasih pinaringan sehat wal afiat, tasih pinaringan umur, diparingi kesempatan, hidayah lan taufik saged kempal dhateng majelis rutinan ngaos kitab Al-Hikam. Mungkin apa ingkang kula panjenengan pelajari niki manfaat fi dini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Niki tasih nerangaken bab ikhlas nggih kala wingi. Saniki halaman 51. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Yassir wa'in. Terus hikmah terakhir niku al-a'malu napa wujudu napa sampai al-a'malu iku suwarun ya. Amal itu adalah rupa wa arwahuha wujudu sirrul ikhlasi fiha. Iku hikmah ke-10. Al-a'malu suwarun wa arwahuha wujudu sirrul ikhlasi fiha. Adanya rahasia ikhlas di dalam amal iku. Asik nerangaken ikhlas karena dia berupa rupa patung, seperti patung atau jasad. Ruhnya itu adalah ikhlas, berarti betapa pentingnya untuk menjaga keikhlasan. Sudah disampaikan sampai macam-macam nih kiat-kiat ulama niki untuk menjaga keikhlasannya. Sampai ada yang sangat ekstrim, atau Syekh Sufyan Ats-Tsauri sampai mboten kepingin dikenal
murite atau sinten mawon sing ngaji ten dekne mboten purun kenal atau yang lain-lain ingkang sampun disampaikan. Terus itu semua betapa mujahadah dan riyadhah yang dilakukan oleh para ulama, para auliya niku disiplin diri yang keras. Karena nek nafsu niki mboten dikerasi iku mesti kula panjenengan niki mbleot, mesti katut kali nafsu. Jadi hubungan kita dengan nafsu itu harus tegas. Memang boten niku. Nah, maka di hikmah selanjutnya ini yang nomor 11 Sayyidina Athaillah As-Sakandari niku dawuh idfin wujudaka fi ardil khumul. Nomor 50 halaman 51 baris ketiga. Idfin wujudaka fi ardil khumul. Fama nabata mimma lam tudfan la yatimmu nitaju. Niku hikmah utuh wonten. Jadi idfin wujudaka, mendemo sira ing wujude sira. Maksudnya wujude niku napa? Diri, awak. Diri kita ini pendemen. Terus saya ingin utarakan dari fi ardil khumul, ing dalam bumi khumul. Ail khumul tegese ing dalam khumul iku wa adamus syuhra, adalah ora onone kuncoro kemasyhuran as-sabihi kang den serupaake bil ardi kelawan bumi. Wa dafnu wujudika fihi, utawi mendemi wujudi sira fihi ing dalem khumul iku anla yen to ora tata'ato asbab syuhra, yen to ora nandangi sira asbab ing pira-pira sebab kuncoro bi anta rida nafsaka kelawan yen to mapaake sira nafsaka ing awake sira lil manasibi marang pira-pira kedudukan wa ghairi alan liyan-liyane kedudukan mimma bayane barang kang fihi tetep ing dalem ma intasyarus siti apa gumlare sesebutan. Fa in salam tatoriko mongko lamun ngambah sira ing dalan usul torik iku dalan. Ketika kita sudah berjalan untuk menuju kepada Allah, supaya musul, supaya makrifat datang Allah ba'da syuhratika sa'usi kuncoro sira fal wajibu mongko utawi kang wajib alaika ing atase sira iku at-tawadu, iku bersikap tawadu. Wa alla taro lan yen to ora ningali sira linafsika marang awake sira makoman ing suatu makom, wala taro lan ora ningali sira ma anta fihi minal manasib, bahwa ing barang kang utawi sira iku fihi minal manasib tetep ing dalem al manasibah bayane pira-pira kedudukan wa ghairiha syai'an atau segala sesuatu yang aziman kang agung. Bal taro anna balik melihatlah diri kalian itu bahwa sesungguhnya al khaira kang luwih bagus fitarkihi yaitu meninggalkannya. Jadi niki adalah cara para ulama, para auliya, para wali itu supaya ikhlasnya ini benar-benar ikhlas, benar-benar ikhlasnya murni. Kan kalau misal di nama sampai akan ikhlas ini kan
ada 3 yang sing berharap faedah bumi lah dunya lan akhirat. Maca waqiah kepingin anti fakir sekaligus dapat pahala. Niku ikhlas yang awal. Sampai ikhlas yang khawas, sampai khawasul khawas. Khawasul khawas nikilah yang ingin dicapai oleh para aulia ini, dan yang disampaikan Ibnu Athaillah As-Sakandari di hikmah yang ke-11 ini adalah idfin wujudaka. Nek kepengin ikhlas sing temen sing kaya khawasul khawas iku idfin wujudaka, pendemen awake sira fil ardi khumul, di dalam bumi khumul. Khumul niku napa? Khumul itu adalah kebalikan dari populer, kebalikan dari nama baik. Lawane populer napa? Nggih mboten terkenal. Lawan dari nama baik ya nama jelek. Niki saestu nggih, niki nek dereng makome mboten kiat. Keranten kula panjenengan niki kan ya aja kepengin elek. Jenenge elek ini kepengin diperbaiki kok. Ngene ngoten. Misalnya kalau panjenengan nanti enten cacate ten ngene masyarakat nopo, kita akan sibuk melakukan klarifikasi. Sibuk melakukan bantahan, enggak, aku enggak seperti itu. Kula mboten ngoten saestu. Sampai sak desa nek perlu dikandani kabeh bahwa dekne mboten seperti itu. Sedangkan para aulia ini ya, itu justru menghancurkan ya memang sengaja nih dihancurkan nama baiknya, atau dia tidak ingin popularitas sama sekali. Dia berselimutkan khumul. Khumul itu adalah makom yang betul-betul hina di hadapan masyarakat. Ini hina betul. Makanya kan para sufi itu kebanyakan itu kan pakaiannya pedang-pedang, untuk misalnya gini pakai kain wol yang betul-betul dari bulu domba sing tidak diolah, artinya betul-betul kasar, gatelen, bau. Loh niki salah satu wujud daripada al-khumul sebenarnya. Dan tidak hanya itu, orang itu akhirnya kan moh kan nih. Kumpul mbek wong iku pakaiane mambu. Dia akan dipandang hina. Tidak hanya itu. Dia mungkin jarang berai wong iku. Wis pokoke gak berai blas surian ya. Napa maneh ngangge misale ngapunten minyak wangi. Ya bukan berarti dia mengharamkan minyak wangi atau dia meninggalkan pakaian yang boten. Ini dalam rangka dia masih proses membenamkan diri niku wau. Dia dalam proses ingin memurnikan keikhlasannya. Prosesnya pancen kudu ngoten. Bukan berarti dia iku gak sesuai sunnah Nabi. Sunnah Nabi niku mesti bengewo wangi-wangian, rapi kan ngoten. Jadi Kanjeng Nabi dalam arti sudah atau untuk orang yang awam memang itu saya. Tapi intinya kita tidak bisa menilai para aulia itu hanya sekedar dari lahiriahnya. Jadi dia pada makom khumul itu betul-betul tidak ingin dikenal orang. Kalaupun dikenal orang, dia tidak ingin dikenal baik. Karena kenapa? Kalau sudah nama baiknya itu hancur, jenenge niku wis elek. Misalnya satu desa Kebon Sikep itu wis menilai orang itu adalah orang yang hina. Sak desa gak memandang orang itu orang hina, orang remeh misalnya ngoten nggih. Orang yang remeh, orang yang pokoknya gak dipandang sama sekali. Nah, kalau sudah sampai pada titik niku, titik terendah
di hadapan manusia, kira-kira orang itu akan berharap pujian apa mboten? Ya. Karena dia sudah dipandang hina sama orang. Dia wis dipandang elek, gak ono napa niki derajate, tapi niki mboten terus cek dipandang elek aku tak korupsi ae. Mboten nggih. Itu kan melanggar sesuatu yang haram. Niki mboten. Niki dia menjatuhkan popularitas dengan tidak melanggar sesuatu yang haram. Mboten terus aku cek jenengku elek aku tak zina ae. Oh, iku jenenge napa kepengin membelunggukan diri. Memang kepengin zina, kepengin mlebu neraka nek. Iki mboten. Para aulia itu melakukan hal-hal yang halal atau mubah, tapi itu bisa membenamkan ini akhirnya. Dia memakai pakaian yang jelek. Terus kadang-kadang niku bersikap aneh. Kata Uwais Al-Qarni niku kan ceritanya niku ketika Sayyidina Umar tanggleten gini jamaah haji Yaman. Sampeyan kenal jenenge Uwais Al-Qarni. Jarine tiyang Yaman, tapi kalau mboten semerep. Ditakokno jenenge jamaah Yaman ono ribuan orang, tawafone situ-situ, tawafone situ-situ. Akhirnya ono beberapa orang. Uwais Al-Qarni. Enten si Amirul Mukminin Uwais Al-Qarni niku tiyange penggembala kambing niki. Tukang gembala kambing. Dekne niku omahe ning tengah-tengah gurun. Uripe gembala kambing. Terus nek kumpul nang wong, katakan pas nang pasar ketemu wong, apa ning masjid ketemu wong. Kapan wong iku ngguyu, dekne nangis. Kapan dekne wong nangis, dekne guyu. Sehingga dia akan dipandang gila. Nah niki. Banyak sufi itu yang menyamar sebagai orang gila. Menyamar sebagai orang minta-minta. Napa niku ngemis. Niki hati-hati. Sehingga nopo kalau dia sudah dipandang masyarakat dia itu orang gila, dia niku orang gembel, tukang minta-minta, tidak ada kedudukan sama sekali. Maka dia tidak akan ada celah bagi nafsunya untuk mengharap pujian. Tidak ada celah untuk riya misalnya. Apa sih diriyai? Kan nggak ada orang yang memandang dia. Tapi nek kula panjenengan sing necis-necis niki, ya. Sing ganteng-ganteng ayu-ayu niki. Budal nang pengajian gak enak nek mboten berisik. Oh, apa kata orang nanti? Apa maneh nek kadung pejabat? Nggih. Semakin rawan. Artinya potensi dia untuk tidak ikhlas niku sangat besar. Apa maneh tukang ceramah, misalnya ngoten kan? Harus tampil di depan. Nah, niki tiyange wali niki mboten purun ceramah, mboten terkenal, dipandang wong emoh kok. Kemana kau ceramah? Lek ngomong gak ceramah kan enak. Nah, itu. Jadi dia justru membenamkan diri pada apa yang dipandang masyarakat itu rendah. Ya dicap gila. Oh pura-pura gendeng kan mboten napa-napa. Nggih. Napa masuk haram. Pokoknya wong nangis aku guyu, wong guyu nangis tak iso kan. Ya. Mboten melanggar sesuatu yang haram. Dan orang misalnya minta-minta, loh kalau memang dia tidak punya harta kan mboten napa-napa. Justru meminta-minta itu kalau dia memang sengaja untuk nopo aras-arasen nyambut gawe, nah niku. Tapi para aulia niki, para sufi ini bukan dia butuh nafkah, mboten beda nggih. Karena innamal a'malu binniyat, kembali lagi asal niku. Segala tindakan kita kembali pada niatnya. Kita tidak bisa menilai orang. Ya enten memang yang ngemis meminta-minta itu karena memang dia males, ya, hanya jaga wong, karena dia tidak mau mensyukuri nikmat sehat. Tapi ini para sufi adalah untuk tujuannya membenamkan diri, idfin fil ardi. Sampai-sampai ada salah satu wali nih gitu. Saking nopo kerasnya itu pernah beliau
ini berkonsultasi pada gurunya, pada syekhnya. Wahai syekh, saya ini sudah melakukan amaliyah ini ya, sudah wiridan ini, mujahadah ini. Dia konsultasi kali mursyid ini. Nah, ini dikemukakan semua prestasi-prestasinya nih mau. Wirid kula ngenten saya poso, kula pun poso ngeten. Iya ta? Nggih. Tapi kok kula kok kados sing dereng saged makrifat dhateng Gusti Allah, kula kok dereng saged usul. Kula dereng saged mukasyafah. Siji sing guru mbok lakoni, napa niku Syekh? Wis gak awakmu gak kira kuat. Lho, ampun Syekh, mboten napa-napa, saestu Yai, mesti badhe ngoten. Saestu Yai, saestu Syekh. Kula bakal ngelakoni, gak kira kuat. Wis ta lah. Mboten pun napa ora. Akhire maksa-maksa, wis tak kandhani. Awakmu saiki jubahmu coplon. Nah, jubah sing apik niku coplon. Salino kelambi sing elek. Sorban ini udeng-udengmu coplon. Gak usah gawe kopiah, gak usah udeng-udengan. Ya. Terus gak usah sandalan nyeker. Terus awakmu nang tengah-tengah pasar. Bengok-bengok kaya wong gendeng. Niku nek awakmu wis iso nglakoni, tahan sampai tiba waktunya awakmu bakal iso kasar. Ya Allah, saya kula mboten saged lah ya wis. Napa enten sing saged luwake. Ada seorang wali itu betul-betul ketika dia enten riak ini, enten kepingin sum'ah didengar orang. Jenengin yang wali ini pun batinnya pun bersih. Jadi mendeteksi bahwa nafsunya ini mulai ngajak-ngajak gak bener. Jadi wis ono selentingan halus. Cek ini ku ujub. Karena amalnya ini ku dikenal. Waduh, aku kok wis mulai ujub, wis mulai gayeng lagi. Akhirnya gini ku berangkat ke pasar, di tengah pasar nyanyi kayak wong gendeng. Ini kita tengah-tengah pasar. Sampai wong sak pasarnya waduh, wah itu wong gendeng nang kene. Sik gak cukup. Wonten napa niki dulinan arek cilik-cilik diceluk. Arek cilik-cilik. Napa? Dikekno sandale napa sepatune iki kengken mentungi arek cilik-cilik situ-situ. Digebuk yang arek cilik-cilik. Oh, bapak gendeng. Wis nang tengah-tengah pasar elek jadi wong akhire sak kecamatan niku kental nek dhek niku wong stres. Lho napa niku haram boten, tidak ada yang dilanggar kan ngoten. Tidak ada, dia juga tidak berbohong kan boten. Kan dia cuma ya pokoknya aku nyanyi kalau nang pasar. Jadi melakukan hal-hal yang mubah yang justru itu bisa menjatuhkan nama baiknya. Ketika sudah betul-betul pada titik terendah, titik terhina, gini kemana? Dia melaku nang dia gak mungkin riak kan ngoten. Dia melaku nang pasar, wong kabeh ngenyek kabeh, ya kan? Tidak ada unsur riaknya. Tidak ada peluang nafsu kepingin kuncoro, kepingin dikenal wong, kepingin wong dicocok tangane misalnya kan. Aku pengen diambung tangane. Kepingin dijak selfie nek HP saiki. Gak ono sing ngejak selfie. Wong gilani ngono misale ngoten kan. Kaya wong gendeng tampange. Gak ada. Sehingga dia tidak pernah ada rasa riak dan ingin dipuji, sum'ah mboten enten. Maka peluang ikhlasnya yang betul-betul murni dia ibadah, gak ono wong reken, gak ono betul-betul wis lillahi taala, melip. Nah, inilah yang disebut napa ditanam niku bakalan napa wau faman nabata yudfan layatimu tiga nitajuhu. Buah dari pohon itu akhirnya menjulang tinggi pohon ini karena sudah ditanam ya. Pohonnya menjulang tinggi terus berbuah.
Karena wis ditanam. Sesuatu yang tidak ditanam tidak akan sempurna. Napa contohnya? Nggih. Puhung nggih. Niku kan ya cuma dincep mboten mawon. Artinya dia aneh, nggih mboten saged dhuwur kan wit puhung niku, mboten saged. Ya hanya segitu. Mentok-mentok ya sakmono, mboten enten terus puhung niku kaya wit kelapa kan mboten saged. Wit kaya wit pelem mboten saged. Mentok ya sakmonten. Nah, kalau seorang salik ya yang mau mencapai derajat ma'rifat, ikhlas yang betul-betul khawasul khawas, dia harus menanam itu riyadoh atau tirakatnya seperti itu. Luar biasa betapa beratnya nih makom khumul ini. Makanya dengan dengan khumul itu ada hadis Kanjeng Nabi niku dawuh, ada etika kita ini kalau menghadapi pengemis. Jangan sampai kita ini membentak orang yang minta. Karena siapa tahu orang yang minta itu ternyata adalah kekasih Allah. Ini kok enten hadis. Nek memang awakmu kersa ngekeki kek ono, nek gak sing sopan. Nah, karena banyak para wali ini yang dia masih dalam tahap makom khumul, pura-pura nyuwun nggih nang pinggir perapatan atau tok-tok ngamen. Ternyata dia wali Allah yang sedang tirakat, yang sedang riyadhah. Dhewe lagi kesel, mari diseneni bojone. Akhirnya nyentak tukang jaluk-jaluk niku. Niki ketepaan wali. Senajan wali niki mboten tersinggung ya. Tapi ten hadis qudsi, kapan kula panjenengan niki ngelarani wali niku Gusti Allah, sing mboten trimo niku Gusti Allah. Lho niku lho. Kenapa kok wali ku nguwalati nggih niku? Sanes kok waline niku dendaman terus ngirim santet mboten. Nggih. Maksudnya nguwalati niku karena di hadis qudsi Allah itu dengan para kekasihnya itu nek kapan kekasih-kekasih Allah ini disakiti, Allah akan menyatakan perang kepada orang yang menyakiti wali Allah. Nah kita kan nggak tahu sing ngemis-ngemis niku wali napa mboten. Lah mangkane Kanjeng Nabi niku dawuh, kabeh pengemis iku ratakno sikape niku. Aja ana sing mbok seneni, aja ana sing mbok bentak, sing sopan nek nolak. Ini loh, ini etikanya begitu. Karena kita tidak kasyaf, kita ini tidak tahu itu wali atau bukan. Karena gak ngerti, yo ayo sing sopan ngapunten. Saling ngoten, nggih, kula ngapunten mboten enten. Nggih ngapunten. Ini ndak seandainya itu wali kan mboten menapa, maksud kita sudah sopan. Insyaallah mboten kualat mboten. Pundi niku wong. Bila bisa fi tarkihi walakin la tatrukhu nggih niku. Maka tinggalkanlah kemasyhuran niku wau. Walakin la tatrukhu nggih. Tetapi ojo ninggalake sira ing ma bi isyarati kejaba kelawan isyarah ustadzika gurune sira. Nah, itu semua berdasarkan isyarah dari mursyidnya. Nggih kados wali sing niku wau konsultasi, kula kok dereng saged ikhlas, kula kok dereng saged ngeten. Akhire mursyidnya yang membimbing, awakmu iku guru ngliwati makom iki. Riyadhoe ngene, mujadahe ngeten. Nah, kita menentukan diri sendiri ya angel. Au biidnin utawi kelawan izine ilahiyin kang bangsa pangeran, artinya mendapat ilham untuk melakukan khumul. Summa doroba mongko nuli gawe mudhais bidzalika marang mengkono-mengkono madhkur. Masalan ing perumpamaan.
biqaulihi kelawan dawuhe musannaf famana bata mongko utawi barang kang cukul apa ma minal habbi bayane apa niki biji mimma lam yudfan saking barang kang ora den yudfan niku dipendem apa ma iku layatimu nitajuhu iku bakal ora bisa sempurna apa tukule ma maksudnya biji niku ora bakal iso tukul sempurna. Dan di sini Ibnu Athaillah Sakandari menggunakan kata idfin wujudaka fil ardi, di dalam tanah. Karena tanah atau bumi niku kan diinjak-injak nih ya. Satu tanah atau bumi itu menggambarkan yang paling rendah. Kan ngoten. Kita ini yang paling rendah apa? Tanah pasti kan. Dan tanah ini diinjak-injak, itu menggambarkan bahwa harga diri, nama baik itu diinjak-injak oleh masyarakat, oleh khalayak ramai. Jadi popularitasnya hancur, diinjak-injak. Lah bumi niki kita sampailah kepada makolahnya dari Imam Abul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi bahwa para sufi itu ibarat dia harus bersikap ibarat bumi, ibarat tanah. Nopo tanah niku mboten nanti protes diinjak-injak. Bahkan yang menginjak itu adalah orang munafik, orang sing ahli maksiat, bumi tidak pernah protes. Nah sama para aulia niku dihina, dilecehkan atau dicaci maki, dilolokno, bahasa ngilokno iki wong alim, bahasa ngilokno iki wong awam sing bodoh atau orang ahli maksiat, dia sama saja sikapnya bodoh. Napa enten bumi niku diinjak wong alim terus dia berubah warna misalnya, atau nek diinjak wong ayu terus dia melo ayu kan mboten. Dia tetep ngoten, diincak kali wong ayu nggih ngoten, diincak mboten ayu nggih ngoten, diincak wong ganteng nggih ngoten, diincak gak ganteng nggih ngoten, diincak kiai nggih ngoten, diincak preman nggih ngoten. Tidak berubah, sikapnya tidak berubah. Maka seorang wali itu welas asih kepada siapapun. Siapapun sing teko nggih diladeni. Masih niku senajan tahu ngilok-ngilokno, tahu memfitnah dia, ini diladeni dengan baik. Nah, gambaran ini kata Imam Abul Qasim Al-Junaid, maka dia seperti bumi yang pasrah, ya. Mau diinjak-injak siapa monggo, dia ikhlas. Mau diinjak siapa monggo. Kalau perlu silahkan caci maki saya kasih uang. Enten wali sing ngono. Tapi nek kapan wong iku muji-muji aku tak sawuri lemah bae aku. Wonten sing ngoten. Kapan ono wong, karena ketika kita ini dipuji, niku kan sampai ini masuk ke dalam falsafah Jawa. Pujian niku sesungguhnya bisa membunuh, meruntuhkan nopo sifat kehambaan kula panjenengan. Ketika kita dipuji, dilem, akhirnya kula panjenengan ini banyak penyakit-penyakit itu masuk. Ya, penyakit riya, penyakit ujub, takabur niku rawan mlebu. Lah cilokone kula panjenengan iki seneng ya tambah dipuji ngoten. Padahal niki hakikate penyakit, mengko para wali ku mboten seneng. Tek dilokno tambah seneng para wali. Sing ngilokno iku tambah dikek duwe. Nek kados nang kiai kados Gus Dur ngoten iki. Dilokno wong niku tambah di sedekah iki. Ngoten. Nek kula panjenengan dilokno wong sapa, oh alhamdulillah, meneh-meneh kirimono berkat. Saestu. Ngilokno meneh kirimi berkat meneh. Karena apa? Semakin kita dicaci maki atau dikritik itu satu kita terhindar dari
penyakit hati sing akut, takabur, riya, ujub, sum'ah hilang. Lalu ketika kita dikritik di satu sisi yang lain, kita akan introspeksi diri, muhasabah. Iya, aku cocok kayak ngono. Misalnya kita diinokno, tukang bujuk misalnya gitu. Aku sing bujuk tangga, bujuk itu pun di omonganku sing bujuk. Kan malah tiyang sing sae niku kan ngoten. Kapan yo aku bujuk yo giling. Kaya ora tahu, tapi kok yo BE aku iki terus gak sengaja keprocut ya. Terus uang salah tombol dikira bujuk nih iso ae sih. Lho, akhirnya malah muhasabah tambah bersih hati nih. Tambah bersih, tambah cedek dalam Gusti Allah. Ya, ini memang angel. Ya. Tapi kan kalau panjenengan ini ngaji hikam cek ini supaya ngerti ya, bahwa ini lho, etika atau standar moral para aulia itu betapa tinggi dan luhur ya. Sampai sakmonten. Famana bata minal habib minalam yudfan la yatimu tijatuhu bal yakhruj balik metu apa ma iku dhaifan khali apes musfarron turkuru la yuntafa'u bih tur ora guna dialap manfaate apa ma al intifa'a kelawan ngalap manfaat atamma kang sampurna wa idza lam yanbut lan tatkalane ora cukul apa ma fal ghalib mongko utawi kang kepro al ayyal takitahu iku al yatakitahu yen to nemu ing ma at-ta'ir apa manuk fala yuntafa'u bih mongko ora ana dialap manfaate apa ma nabata aidon kelawan maneh wakadzalika maka seperti itulah asaliku yang sing salik yang sing ngambah menuju kepada Allah idza ta'ato tatkalane andangi sapa salik asbaba ing pira-pira sebab asyuhrati kuncoro fi bidayatihi ing dalam permulaane salik. Jadi dengan kita mengetahui hikmah ini kita menjadi tahu bahwa tiyang sing gila popularitas niku pasti bukan wali. Ono wong ngaku-ngaku wali misalnya itu pasti bukan wali. Aku ki wali, aku ki dikai karomah ngeten. Atau mungkin dia menamakan dirinya dengan gelar, ada gelar-gelar napa? Jadab, ya kan? Atau sinten nama? Napa? Samsudin Jadab. Kalau ono wong jadab terus ngaku-ngaku jadab iki ono. Nggih. Jadi jadab itu makom yang orang itu sudah di makom fana, dia tidak bisa sadar dengan dirinya sendiri ini kemudian sadar. Ngoten nggih. Kados sing insyaallah bener-bener jadab niku wan sehan. Semarang sehan. Jakarta wan sehan Habib Abu Bakar ini. Atau Abu Bakar niku ponakane Abu Bakar As-Sagafusi. Namine sami-sami Abu Bakar. Wan Sehan Jakarta niku lah kan ngoten niku tingkahe aneh. Yang jadab niku kan mabuk. Mabuk dalam arti mabuk bukan mabuk khamr gitu. Mabuk terhadap dibukakan Allah makom menapa musyahadah itu sehingga semua hal ini ketok Allah. Akhirnya ngomongnya ngelantur yang Masya Allah nuansae niku penuh keterpesonaan, akhirnya ngomongin ngelantur dan dia bahkan lenyap kesadaran diri niku mboten enten. Nah, makanya kan wan sehan niku kan tingkahnya aneh. Kadang-kadang bajunya seperti anak kecil, ya. Kadang-kadang opo tentara dan sebagainya. Dan dia seperti orang yang kayak tidak sadar. Niku memang jadab seperti itu. Nah, jadab niki bisa berlangsung puluhan tahun bahkan sampai beliau wafat, bisa sangat sebentar. Bisa mungkin hanya 10 menit, bisa jadi. Tergantung, berbeda-beda pengalaman. Nah, ketika seperti wan sehan itu dia tidak tahu, bahkan mungkin ditakoni jenenge jawabnya macam-macam. Mending jawab jenenge sebagai Paime, mending jawabnya dengan Yanto dan sebagainya.
Itu dia tidak sadar. Sudah ruh ini pun dibuka, mata hatinya sudah fana gitu. Nah, dereng mudun, dereng hilang, efek mabuknya dereng hilang. Nah, jadi tidak ada orang jadab niku terus memakai nama gelarnya di belakang jadab niku. Iku wis aneh ya. Napa maneh ate ndolek dhuwit bareng wali soal jadab ndolek dhuwit iki ora. Jadi ketika orang itu justru mengaku wali, gembar-gembor gelar, ini ciri nih. Gembar-gembor gelar kewalian, gembar-gembar karomah, nunjuk-nunjuk karomah, niku wis pasti bukan wali. Dan gini Risalatul Mu'awanah itu disampaikan. Syekh Abu Yazid Al-Bustami suatu ketika dilapori muridnya, santrinya. Syekh, ada seorang wali Syekh di desa ini ternyata Syekh. Luar biasa. Ini dia itu kalau bisa terbang Syekh. Cari ini Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Aku gak heran delok wong terapa iso mumbul. Manuk iku iso mumbul. Apa hebatnya wong iso mumbul? Tapi kalau panjenengan kan gawong, wong iso mumbul. Padahal gak perlu heran, manuk iso mumbul. Lalu dibantah oleh santrinya, tapi Syekh, dia ini bisa menyelam ke dalam dasar lautan. Berhari-hari dia tidak pernah keluar dari lautan. Gak heran, iwak itu yo puluhan tahun kan lahir sama yo nang banyu. Tapi Syekh, dia sekejap bisa di Mekah, sekejap lagi pindah nang Eropa, sekejap lagi nang Indonesia, balik mana nang Mekah sih? Endi sih wong itu tuh aku sih. Anu Syekh, mak biasanya dekne niku salat ten masjid al-jihad. Oh, nang al-jihad ya wis coba meneh tak sanggongi. Akhirnya napa? Kali Syekh Abu Yazid Al-Bustami disanggung ten masjid ini. Yang ngimami salat. Lah, Syekh Abu Yazid iki badhe marani kepengin ngejak omong-omong lah. Pati dijak ngopi ngene iki. Lah kok ternyata dekne niku mandap saking medal napa masjid iki nang salat ten pintu niku. Dekne niki ngeriak. Napa riak niku napa? Dak. Ampun ten iki maksudnya. Terus juh boten. Lah niki juwe niki mboten sempurna enten delewere ten mriki ya. Kan biasanya kan kadang-kadang ngoten nggih kula panjenengan gak sampurna kon. Akhirat niki diusap gitu. Datana ditolet nang pagere masjid. Wurung wis balik saya Abu Yazid Al-Bustami, wurung balik. Lho, kaya napa Syekh? Terus santrine Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Ya apa mbok arani iku wali. Wong menghargai adab-adab tata krama syariat ta gak iso kok. Apa maneh adab tata krama ati lan sir rahasia ati. Waduh, wis ado dudu wali ku. Jadi wali niku sanes karomah. Sekali lagi ngene kula panjenengan ngaji hikam. Karomah itu bukan menandakan kewalian. Diteruskan dan kita Risalatul Mu'awanah niku. Nek sekedar karomah kan sampun disampaikan nggih. Ten mriki wonten kula sampun mandhek. Karomah niku bisa berupa dia betul-betul karomah wali, tapi sing akeh niku istidraj. Apa maneh nek karomah iku didudu-dudu nang wong niku akeh-akeh mesti istidraj. Kebanyakan pun 95%, 99% mari. Nek sampai ditutu-tutu niku istidraj. Lah istidraj niku apa? Berarti kemungkinan dhekne gak dukun, ahli kahina, nek ten kitab niku dijelaskan, nggih dhekne niku tukang sulap, ya kan? Pesulap merah. Ya kan? Pesulap merah. Ya karena nek gak dhekne niku dukun, tukang sulap atau ahli nujum sing ahli tebak-tebakan mawon. Ya tebak-tebakan mawon niku. Atau orang berteman dengan jin sehingga bisa melakukan ini, melakukan itu. Nah, kalau seperti itu, kalau patokannya adalah karomah, ya kita akan kesulitan mana yang wali dan bukan wali.
Tidak mungkin wali niku memamerkan karomah. Wong dekne njogo keikhlasan niku nggih. Sampai menghancurkan popularitasnya kok. Niki tambah dolek kuncoro, ngaku wali, ngaku janda. Wis pasti bukan. Lah niki tapi nggih wonten mawon nggih korbane ngoten kekatang ya ngapunten. Ya sekarang kan mboten ngaji niku wau. Niki kula panjenengan kedah enten rasa welas asih saaken tiyang sing dibiju-biju ini niku kedah dikasih pemahaman bahwa karomah niku mboten ukurane wali. Engko mesti muncul meneh nggih. Jaman biyen enten sing manakno duwe. Napa niku? Kanjeng Dimas nggih ten Probolinggo sing iso manut duwe. Lho niku nggih sulapan niku. Duweke tiyang-tiyang sing ngumpulno niku sing diuter-uterno. Dan itu permainan money laundering, dek pinter trik-trik money laundering. Jadi jangan mencari karomah. Justru para aulia itu adalah orang-orang yang tidak mau populer dan tidak mau menunjukkan karomahnya. Kalaupun karomahnya metu, niku biasanya mboten sengaja. Nggih. Mboten disengaja, mboten dikarepi. Dan gak kepingin baleni, mboten kepingin. Niku para wali. Kalaupun pengen menggunakan terpaksa. Kados enten bencana, waduh ya saaken kali tiang-tiang pun monggo ndonga bareng. Ndonga terus moro-moro bencanane ilang. Karena niku mawon, tapi nek mboten enten bencana mboten purun, ngoten lho. Napa maneh sampai buka praktek. Wallahu a'lam bishawab. Ampun dengan kata Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.